ngayogjo kang anti-anti sepining rasa ati iki walah riri Ari piye aku dikon rono ya ndak rono wah aku malah pangan bengang kowe arep ora iki arep ora aku isin karo Pak Dewardi aku wah kula mboten sah stasiun tuku mesin dadi saksikan isu moga-moga sliramu eling aku kapan kondormu kakak tunggu Jogja motor asik terus sama dengan jelas ada Tarik lagi Pak De. Ayo dipakai. Kita nyanyi bentar. sing wong iki nalikane aku bisa ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu baline kutamu Nanti entek lho. Sekine hati analikane kesumane ati amung tiko wanando pamuji udo ngayogjo kang ati-ati sepining rasa ati iki Sor. Arisan. rasah Gak usah. Gak usah Gak usah ngangkon Pak Dene dhewe. sing penting anggar kowe bensin entek Heeh. karburatormu reget Heeh. burek Heeh. Pak Warti solusinya Iki. heeh sing kok jalu yo dikorek-korek ngeprasi kuwi men ya lho. karburatormu Tapi mampet tapi nak ngurek-ngurek ati wis ora. oh sing ae kowe iki sik kurang Lah trimo jarene ae. ngurek-ngurek. aku kurang piye Kurang gede. jar golek urek-urekan liyane Kurang gede dhuwur. foto niku lho Pak Sri anggaran cah kurang piye aku Kurang gede dhuwur. Wis. kurang gede dhuwur aku gedeke dhuwurke kok bengi sini Mau aku nang kene wae. oke lebokke Stasiun tuku sing dadi saksikan isu kapan kondormu tak tunggu sampun lunas nggih. Kerupuk kok ya. Lah iya. Yuk bersama-sama campur sari. Asik. Ibu Ami. Putih Bu Ami badhe tindak
Asik bersama dengan campur sari gelas nada. Monggo dulur-dulur saking Purwodadi. Mbak Wiwit, Mas Tri. Halo, halo. MC diomongi ae. Mikir aja dipateni to kowe iki. Iku Mas siapa kenalan dulu tadi belum sempat kenalan. Sing di Hamba Allah itu pokoknya bercahaya, bersinar. sing kacamata. Bukan yang samping topi, pakai kaos putih, pakai hoodie hitam. Kuwi pemborong. Oh, pemborong pantesan ya were akeh. Wah, Aku diborong. tadi kepen. Aku mau diborong, jangan. Stasiun Tugu. Sing tenanan Mas, Mas. Hei, Iki ditangkap lo saweran. kowe lu. Stasiun Tugu sing dadi saksi bisu. Muga-muga sliramu eling aku kapan kundulmu tak tunggu. Purwodadi bergoyang bersama dengan Jelas Nada. Iya.
siap nyanyi gitu loh. Aduh, jadi salah. Biasa aja bokel gak usah cemburu. Santai. Tak kira ngeremuk aku. Pengen loh. Lah kok kono wis ngene lho, ora ngerti kok. Kok aku minggir. Gak boleh body simmer, gak boleh Bukan body masalah shaming. body, aku kok kono wis mencereng ki mau kok. Oh iya. Aku gitu. sabar anak. Mas Slamet makasih ya. Ini beneran banyak banget loh. Tapi nanti buat beli bensin masih ada kan? Takut aku Pak. Mentang-mentang ke biduan terus tak ente-entene lah ngombak biduan gak penak aku. Iya siap, besok kerja lagi ya. Stasiun tuku sing gede saksikan isu siramu eling aku kapan kundonmu tak tunggu. Mas Dio, nggih matur nuwun. Bilongkas mulia. Nggih.